Piye? Iso no. Berarti anu mau mundur wi. Dijone ra kena kena no. Kena sih tapi abot. Ayo ayo ayo. Ayo. Eh? Ndak kena piye lho? Kena no. Mundur nih ra kena. Wi pijet mundur ora mundur. Masa? Iya. Untungnya aku yang mulai itu. Oh, jorono rono, kok nenek got yang nyemplung nenek got? Nggo. Nah, aku sini pas mundur. Pas mundur, kok gak tak ingat ini. Oh, tinggok nih. Nah, ini lek ngarep gak bersama ya. Oh, lah ya lek rono ning got. Ih, tak masuk ngarep malah mundur. Nyampo ya. Ayo, kesel wi pisan. Waya turu berarti. Drone waya turu.